Para pamirsa ingkang kinasih, kula MY Sriwuryaningsih saking GKJ Kanaan, Klasis Jakarta bagian Barat. Kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Selasa 11 November 2000 selangkung Minggu Limrah. Kaserat dening Bapak Pandhita Octavianus Heri Prasetyo Nugroho. Saking Ayub 21 ayat 1 kalajengaken ayat 17 dumugi 3 sekawan, Jabur 123 kalih Yohanan 1 ayat 1 dumugi 13. Pamaosing kitab suci saking Ayub 21 ayat 3 sekawan kanthi jejer kotong. Ayub 21 ayat 3 sekawan mekaten suraosipun. Banget kotonge panglipurmu marang aku iki. Para pamirsa ingkang kinasih, menapa ingkang paling dipun betahaken dening tiyang ingkang nembe sami nandhang gerah? Tamba. Boten namung tamba sacara kajasmanen, ananging ugi sacara karohanen. Nalika Ayub nembe nandhang gerah, rencang-rencangipun sami nuweni lan asung panglipur. Emanipun sanes panglipuran ingkang dipun tampi dening Ayub, ananging malah pamoyok dhateng piyambakipun. Salah satunggaling rencang inggih menika Sofar, nelaaken bilih Gusti Allah paring bebendu dumateng tiyang duraka, lan wujudipun inggih menika sesakit utawi kecalan sedaya ingkang dados darbenipun. Tembungipun Sofar menika katujukaken dhateng Ayub ingkang nembe nandhang sakit lan sampun kecalan sedaya darbenipun. Ayub rumaos dipun jeksani dening rencangipun wau. Ayub ngendikan bilih piyambakipun boten nate ngrancang tumindak duraka. Menapa ingkang dipun ngendikaaken Sofar wau tebih saking gesangipun Ayub. Pramila Ayub rumaos bilih rencangipun wau boten mangertosi raosing manahipun Ayub. Rencang kala wau boten nggadhahi empati utawi raos welas asih. Piyambakipun boten nglipur lan ngiyataken manahipun Ayub, ananging malah moyoki lan njeksani Ayub. Pramila Ayub lajeng muntap lan ngucap, banget kotonge panglipurmu marang aku. Para sederek kinasih, sumangga kita sami niti priksa manah kita piyambak-piyambak kanthi wening. Menapa tetembungan saha tumindak kita asring natoni sederek ingkang saweg nandhang gerah? Menapa malah moyoki lan njeksani? Menawi mekaten, anggen kita nuweni sederek wau boten ndatengaken tentrem rahayu, ananging malah kosok wangsulipun ndatengaken raos kuciwa lan sedih.
ingkang wigatos nalika kita tetuwi inggih menika purun mirengaken kanthi permati. Menapa ingkang dados raosing manahipun sederek ingkang gerah wau. Kanthi mekaten kita saged empan papan anggen kita matur lan nglipur piyambakipun. Kita sami saged dados rencang ingkang sejatos, ingkang tatas lan titis anggenipun nanggepi raosing manahipun sederek kita wau. Amin. Mekaten pangandikanipun Gusti, sumangga kita ndedonga. Gusti Allah ingkang Maha Asih, kawula ngaturaken gunging pamatur nuwun dene enjing menika sampun nampi sabda Tuhan. Kathah sesami kawula ingkang betahaken pangliburan saha kakiyatan nalika nandhang sesakit utawi rupi-rupi karubedan. Mugi paduka paring kakiyatan supados kawula saged dados rencang ingkang paring panglipur saha kakiyatan ugi saged ndatengaken tentrem rahayu dumateng sesami kawula. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus pangen ingkang sejatos pandonga menika kawula unjukaken. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, cekap semanten renungan Sabda Winedhar Sinode GKJ dinten menika. Ngantos pinanggih ing program saklajengipun lan sampun kesupen Ibu Bapak, kula aturi panjenengan like saha subscribe. Sumangga panjenengan ugi kersa ngintonaken renungan Sabda Winedhar menika dhateng sanak sederek sanesipun. Gusti Yesus tansah berkahi kita. Nuwun.